Untuk juri yang terhormat, penonton yang berbahagia, kita saksikan bareng-bareng penampilan nomor urut 26. Selamat menyaksikan. Ayo, waspada ger, sing ati sing pager. Loh. Ayo. Was. Karyo semua podo ger. Was. Lo. Yo. Was yo. Lo. Was. Ayo, was. Yo.
tong wusir napa ya banjir ketanaman kadukulan sakala bisa anglilir Tegal sawahe tikel pamatune yen karan rawa saiki dadi kutha Kulon kutha Tulungagung saiki kaline milih mangidul pranyata wusir napa ya banjir ketanaman kadukulan sakala bisa anglilir Tegal sawahe tikel pametune biyen karan rawa saiki dadi kutha yo la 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 was goyang titik jos yo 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 ya ya a e yo ya ya a e ye ye ya a ya a e ye ye ya yo ya to yo yo ya yo awas ayo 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 puas geger ayo ye
kenopi lahi loh wah ayo sing hati-hati sing perayaan masih bersama Turangga Cakra Budaya. Terima kasih yang sebesar apresiasi untuk